Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tim Bego Mania sudah siap beraksi. Ya, kok ageng wis beraksi. Wis ngene iki dulur. Bolo-bolo kabeh spote kali tok ini. Parine wis gede. Hah? Ngulon ah. Wis ngene iki. Nggen-ngeni. Lho. Biasa ya olehan di sini. Geni biasa olehan di sini. Ndi Mang? Yuyu rek. Wadah. Ya iya dah. Gini wis ngene iki apa? Kudu golek ngeruwek ngene. Kadung ana ya gedhe ngene. Golek babon ya ngene iki. Babon. Wis ikut dilanjut maneh. Ya wis mulai perang lho. Cak Robert, Cak Jun di kono. Ya wis ngene iki spote bolo. Spote ya wis ngene iki leren golek-golek ngeruwek-ngeruweki bego. Nek dise oleh iki ya, sing iki ya. Lah ya iki. Robert wis oleh siji ndek kene wong bolo. Ini muga wis oleh. Wis ngene iki golek spote. Nah, yes. Muga oleh hasil. Wis oleh hasil siji. Pak Jun ya. Rencanane ndek kono bolo, ndek gedang-gedangan ngono. Jarine gede-gede. Muga-muga engko hasilnya memuaskan. Ya, jangan lali subscribe, like, dan komen. Bego Mania mantap. Hari ini wis gede bolo. Spotting ini ki bolo. Bakal di Bego pinggir kali. Saya ono mesti gede-gede bolo. Parit-parit ini. Cak Robert sik resik-resik ngono asate wis mulai spiral golek leng. Unik kono resik kono bakal di Bego. Bisa kok dilanjut maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya iki mancinge welute rada poso kaya iki angel. Lho spote padahal ya ngene iki bolo apik. Welute gak mangan blas. Loh, spotnya bagus sih. Ya mbu kok gak mangan ngono lho. Lute. Andi lute. Loh. Ya mbu lek ndek kene mari iki bolo. Muga ae nyantol siji-siji ta loro-loro. Gondo lucu. Gak gelem. Terus sih waduh opo kok asiangel ngono ya mbulek mari ki ndek kene biasa ndek kene iki olehan terus iku Cak Robert wis mulai spote bagus sih ya wis engko dilanjut maneh.
Ya ngene iki bolo. Kudu telaten. Iku Tim. Coba deh. Gak tak kenceng itu. Ini jero. Cobaan langsung ya urutan. Ini berarti. Ya. Urutan jebuk walute. Bego bolo. Urutan jebuk walute. Iki lemah iki, lemah atos lho. Oh iki digrondoli. Urutan. Rosok tok. Urutan ndi? Awas Tim. Tarik lho. Lha iki ditarik iki. Wis langsung njrut. Yo iku kulite, yo. Oh, iki munggah. Iku kena ini. Oh iki. Ayo. Kegemen. Awas ucul. Iya, pelaris. Pelaris. Alhamdulillah. Pelaris. Ampun deh. Kayak pelaris rek. Strike Cak Robert iki. Lho. Suwi rek iki gak tau digoleki berarti ono rek. Lho. Ya sing ngene iki bolo. Tempate lho. Lho sak pira Cak Robert. Oh lumayan. Kuno. Sik tak bukae yo. Sak pirae? Oh, sip. Kae tole. Oh, gede tapi lumayan, Tim. Rekor bet. Bet rekor. Rekor iki yo. Aduh kabeh oleh rek. Cak Junwang nandi Cak Junwang. Hei, Cak Jun ngelabeng nandi. Sarung tangan ya gini kira. Meucul. Gelem bet. Yo, mak share. Aduh polo, cekelene bet. Cekelan. Aduh geblek arek rek. Diculno kok. Geblak-geblek. Senenge wae to. Aduh. Wut. Kondol ne lho, cek kondol. Cek gelem ngono awet. Jaluk dicedeki ngene paling Cak Robert. Rohaye, sak piro? Kelajar Rohaye. Aduh ndek dalan ono rek. Double strike rek, sing strike rek langsung jarine. Mbu langsung opo iki? Langsung mlebu. Masih nanggung gak apa-apa. Oleh rodok kipri tapi ya lumayan nih. Lho, luru rek langsung rek. Kok langsung dua emang meneng-menengani lho. Langsung dua rek. Ya, putawa isik boncos sih. Engko dilanjut meneh bolo. Ini. Oh iki dilai Cak Robert. Ya dibaleni Cak Robert. Wah, tim wis oleh situ aku sih urung oleh rek. Wah, poi. Ya wis kok dilanjut, Bos. Iki strike kedua Cak Robert. Kok enak men ambek lungguhane. Iki ono tilek arek mancing yo. Long enake long. Oh iya rek. Sing strike iki. Gede rek. Bego ah. Gak bisa. Lulu. Gede rek. Tepuk nang pondok iki. Oh iya. Wah, sih. Kene bet di pondok bet. Kuy. Maknyus rek. Sepurane rek. Gak isa aku saseline. Wis kon wali awet. Wis dah lho. Alhamdulillah. Iki lho sayang.
Lho, Cak Robert wis windu kene ucul-acule ya dilanjut. Alhamdulillah. Kuning-kuning. Nah, iki gondol Cak Robert iki. Ini Cak Robert. Non. Enak, betul nak. Nyembur rek. Yo. Oke. Ayo dong. Itu. Puteran nih. Pane dicul. Wareng gondolane. Sik yo. Iya wis. Culno rek. Culno. Lho, wangane bersih. Ya wis ngene iki lho, iki sik kae pola iki bolo. Spotting ini iki sik kae pola. Kae taono pari. Iki kene. Biasae polo wijotok ini. Masuk angin. Biasae polo wijotok nek kene. Iki mbok kok wis tanduri pari tapi sik durung. Sik polan muga-muga ae ben-ben oleh. Wong-wong wis padha oleh situk-situk iki. Tak jun oleh situk wis rada gedhe. Aku gorong oleh. Ngene. Delok ae coba ae. Sopo ngeru. Hasil. Coba. Tembusane yo polan bolo sik durung ditanduri. Paling iki sik semingguan nih. Tulengan. Wis kok dilanjut. Oh iki rek digondol Pak Jun. Ayo Pak Jun. Mak capluk. Mak capluk jarene. Ngapunten nggih, Mas. Ngapunten Mas. Pun kata-kata pokoknya buat jare mak capluk. Bet. Jare mak capluk. Ya aduh rek, ngene rek. Oh iya tuh, bener tuh timbang ngecul. Josek Pak Surek langsung mak capluk. Dilanjut bolo. Saya iki deh. Iki tidak iki. Yo ada tek kono kene wis mantap. Punyal sayang. Tangno. Wis sip. Tak dulu ya. Ya iki gondol ketok untuke rek. Ngira? Untuke. Oh, melintir bolo. Aku. Melintir bolo, melintir. Iya. Lumayan. Aku anak orang. Calon nang pondok bos. Sendaten dah, sendaten ngono. Cekelon mbek tangane bos. Yo gini, Cak Robert maneh. Cak Robert rek, ya apa mangsi yo. Sip. Wis lanjut. Oke. Jom, anu ada ndek pedapan nih. Aduh diculno rek, aduh tak anu rek. Nek, aduh iku. Iku. Tak hari diculno rek. Tak diculno rek. Ya diculno. Ini lakukan. Wah, duit ditambah koti rek.
Ya sik dilanjut yuk. Sik. Iki gondol bolo. Ropet gondol bolo. Orang biti ba eh. Ayo. Ayo. Ayo nak. Iya rek. Nyohe nyohe nyohe. Iki lek melintir kok tak. Gini tak. Iya. Ya, Pak ya. Ono tibane. Lelek long. Gak apa wis. Iki ono gondol meneh. Nah, kudu ngene iki. Cair. Waduh rek, double strike rek. Yo, oke wis tak delok ngene Pak Bet. Cair long. Cair. Iya wis double strike. Double strike bolo. Aduh, mak cetut. Kurang sabar, iku kenek. Kurang sabar koyo iki lho sabar lu, koyo iki lho sabar Bet. Lu langsung luru. Rungono ae. Ono tiba. Jalan di Pak Yono ya. Iya ya wis iki dilanjut. Oh iki digondol maneh Pak Jun iki. Pak Jun digondol maneh. Lho iya rek. Kaya yuyu iki. Kudu kan yuyu. Jare sapa kan yuyu lha iki bolongane yuyu. Lho, Yuyu ah. yuyu kaya Yuyu bolo wadah. yuyu. Get-geti ya. Wah, rek. Masih yuyu pancing kena wis. Gondol ati. Iki ya. Iya aduh. Mau ditepuk lo lagi. Iya, anjing udah lagi. Lah kono pinggir kene aja, lenge iki lho. Yo. Lah iya rono. Balong penak yo. Lah iya iku. Make sing nyepan urung iki. Waduh iku wek. Tibane ini wek. Gila lagi ora ada kuwi. Iya. Gondol iki. Wek kumang ya melintir tapi lumayan wis kok dilanjut bolo. Tokno itu. Lah iku nyebur. Ya iku gondol bolo, satu bolo. Trek pertama bolo. Trek pertama. Enggak nanti donting. Gondol lah. Belum. Belum ora. Belum. Tak mau. Belum. Enggak belum. Mana nih? Iya. Ini nyembur iki. Ya iya enggak no. Belum ora. Don, nyembur tok lho iku. Wek malah jungfet ngono kok. Nah iku tok-tokno tim. Lah lenge ora rono, lenge ngulon. Nah. Nah, terus nonggo. Sebelum dikondol bolo, dilanjut bolo. Sip. Kait ketemu spot sip iki. Wah, iki ono sing digondol iki Pak Jun. Melintir aja. Iya. Melintir ah. Iya rek, cuk langsung ngeri. Lebokno kaleng wae wis. Lebokno kaleng. Dik sak ngono melintir jebol wulu dikira. Mantep rasane iki. Langsung ngeri. Langsung bolo, cuk. Tuh cantol opo kira mbiyen rek. Hilang islengi lek kon ngono. Wah, aduh.
Untuk kayu jobol ae. Gendeng mulut iki. Tuk langsung ngono ya. Jane mangken nek. Waduh lah pring tok rek iki. Gondol no. Iya. Enggak kilo yuyu. Wah, ucul bolo. Wis pring tok wis. Lho, wis wayahe finish. Wis sore. Finish bolo. Wis sore lho, no wis nganti. Wis awake koyo Kayak kabeh. Kayak kabeh. Tapi ya lumayan lah mancing di kene iki mang wis oleh. Mulai di kene, Kang. Ndek kulon kono lho. Etane gedang. Ndek etane gedang. Iki limoi. Oh, apa iki? Telu rek. Telu sak pira-pira. Oh. Mati ya Kang. Ora keplekno kabeh. Iya ta? Iya. Oh. Aja campur iku. Iku urip, Pak. Urip. Engko iku lain bleteti sing wingi ya tak ana sing dibleteti. Mau tak telak Mas Haji. Waduh, duh. Aku Ono 10. lah. Tambah di Boleh kan njuk kene ya, Geng. Gak ndek kono lho, Dek. Ndek pari iki lho, dhuwure pari iki lho, Kang, akeh. Itu Pak Asad kan. Kan ala Dede kan? Di kono situ. Ndek, pulau loro. Lho. Dek kaline iki. Iya. Lho. Pulau kecil tapi antak. Ya, angkat dikit. Biyak kamu Indonesia. Dek iki lho, Kang. Kodhok di dhuwur iki lho. Percil. Ya iku. Aduh. Iya. Lawan situ mau di kono. Wah. Lolos situ rek, Dik. Anjo kulon kono mangetane gedang. Alhamdulillah. Ya perjalanan pulang. Spotting ini kilur. Oke, bolo. Makus. Wak nyus. Spote wis garing ini lho. Kaline cilik ya. Mang gede. Dipateni paling mati wae. Iya, saya zaman Biyen gede-gede iki ngono. Gen. Alhamdulillah tim Bego Mania sudah finish. Wis mulai wis. Ya apa mang hasilnya Pak Su? Alhamdulillah kaya wis puas kabeh mancing Iya. Mas ya ta oleh tanggung-tanggung. Iya, tapi oleh Puas kabeh mancing. akeh mang ya alhamdulillah. Ya aja lali. Like, comment, subscribe and lonceng. Bego Mania mantap. Oke. Ini Mas Bro, monggo Mas Bro. Ya tadi lho Mas Bro. Halo, jalane. Iki lek numpak. Oh, wis ditinggal wis kapok wis. Ya wis, dilanjut maneh.